Thank you.
songko kumenyar ya rumeng buri manggen tanpa siring muruping langit ya mas mas rama oh bilahing oh bilahing arek no mas tu promo sidem kau ikin emas diselat merimbang jagat karono silam todo kau isi saning di sono sono sinamu melang melukis emas setantir lambaing budo jinan turut tutur katilo tulot tulat melap dan baradio minur sitong kumo pramis koro karono dia tuh yang zaman murwo binar dita main lalu to main gotok apasan aling gebito tanggunan geng prambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang rwengkoto sebebiar dumadining wayang purwo purwakan ngondoli narik rututik boso dungeng kuno ngemusu roso yen inaraso yokaraos mulat sariro hangroso wani burung diri roso rumongsong rumangsani lirjar mo milukonco jarwewe serenaku cancar itu lo becerus gemelar jroning pageliran jagus jatin amriksani pageliran ringgit purwo Suryo condron darung yang kartiko pinurut bawa kudrating kawoso sari ratri hangi teri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulang kangkar kemangkar koyo siram pun koyo jawabat tingkerbiak dadyo padang ing kutu-kutu alangat togo burun wunum yang burun toyo dadyo beranakan tanpa wicalan padang terawangan nari sanggibang rawi ing larsa merbawani jagat munggung jagat litan untuk mungup-mungup munggung kameran ibu kerabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katun semua balak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bawah senari sang hilang basonto tanondu katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuin gunung ini melanggan danu kasir dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan selain kaulo dasi dinurar sang upaya buko dinawi gemak ripah karto toto tua harjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng monco projo lah sinten to wau dengan sedo bicarane ngadil projeng durwati menangi rucapno dosa namaning sang noto dosa raning sepuh nama wis mestani dijuluk sanoto prabu sri bathara kresna ya sang hari murti ya sang sosro sumperno ya sang kesowo ya sang danardono ya sang Narayana, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa. Nata lamun alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mung mantra sipating ubathara.
Yayasan Bang Batoro Suman Angin Jawanta Binayang Payang Sanggaring Hapsoro Hapsari Saking Kasuwargan Katingal Hanggeng Gempasi Baning Puro Wadyo Bolo Poro Nayoko Puro Punggowo Miwa Sanggaring Puro Kawulo Begambir Melabar Yayasan Mudro Datan Potepi Angebai jeneng Stinggil Naturo Tonegaring Durwati Miwa Mbalubdak Ngantos sak jawining alun-alun Negaring Durwati Datan gantun sanggane Wranung-anung tunggulin projeng Dwaraka Ingkang sampun kemareng ngrepepeh ngrepepeh pindha sapa Metarangan Suku Janggo teken Bodho Mabukuh Susi Astawa Menika to warnane kadang nata Senopati ning projeng Dwaraka Satu yang garbun jiratin Haryo Setyaki Ya Wresni Wiro Ya Tambak Yudho Ya Yuyudono Ya Bimo Kunting Satu Sekti Kalintang Jaya Neng Perang Betasan Pilih Tanding Bobotin Yudho Tinata Mendat Jero Mender Tinumbak Bengkung Sinudho Butung Milo Tadal Mokala Mendat Jero Beteng Ketanggulan Ngewo Projeng Dorowati Lenggai Ngeratin Haryo Setyaki Menggerakkan Sang Nindyo Mantri Muka Parsaning Projo Atau dalam mimpi doro kandang Erkino Patih Udowo Ya Sang Kresneng Koro Wasintinya Pranoto Toto Rakiting Negari Ndurwati Miwah Pranoto Sagung Poro Kawlo Dasi Bila dalam muka lamun tansah Cinaket dining Sri Bumi Noto Ndurwati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Injawian Der Melabar Sangganing para neko samya gantung pasisiran jejel riel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo lebet kada merosebo ing alun-alun habitat gendera rontek umbul-umbul kekitrahan ngendanu yayahi monto ing mangsa labu bayi megar pada jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangep ing jati ngarep mangsa ketiga Palang dini katingal didem jinem permanemat ganing pasiwangan negaring Dorowati pindari natian kegodongan tengah mengubah samirono datar mampak kabar sombong suaranya beratunggu menyangrangin miwah pangi ing maranggona karyasri seneng mat ganing pasiwakan negaring Dorowati datak sakuling mantika mesti ngarawi pun oto agung ing manduro sanoto prabu seriban bolu diwo Riwanya lenggah jajar lawan sang bumi noto Anyarangi bendi monyo mangungkung kacino beli sanoto rasa medar pangandikan Dati aku mangunu jiling pangandiko sanoto Prabu Sri Bathara Kresna ingin diri kabah bari melesan Sembah niring kulung kapurpo risang murbeng rat Thank you.
Leliwara
lan sisiring ati kung wimbo kekondom re mi Maruto Maruto Mando saparan mangambar kumas oh. Niwang Sukmono mati luwe ana sasmintan ingsun jagat wasisane Ubadara ora mengkutu dhisik Kakang Pati Udawa satata nggulira ngadhep ana ing ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa padha rarjo sapraptanira Kakang Pati Udawa sawetara ngadhep ana ing ngarsane ingsun madyaning Datulya Negara Indrawati Kakang Pati Udawa. Nuni diwaji sesembahan kulo pengayom mengkulo wonten madya padha prapteng delahan Gusti kulo ingkang sinuhuning Durawati wonten sabda paduka menjing dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kulo manggih widodo niskala mboten manggalan setunggal menapa wonten sabda paduka menjing dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambabaro ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuwun kepareng hamba baru nang kedhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Indrawati. Kakang Patih Udawa murudiyake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja nganti ana ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngunjiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Indrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Indrawati. Dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggonira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sinuwun Prabu Indrawati sembahan kula. Nun amin pasang kaliman tabi tinebene kula duni demawaing tawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi Indrawati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubadara wayahe jagat Pati Indra Jaladewaku Yai Kresna hiya tansah pinanganing kawidadan niring sami kala praptaning pun kakang ning Praja Indrawati sarta asung pasegane Yai Prabu Hustatompa
akarya bombong bilawaning penggalipun kakang. Ora liwat pun kakang ngaturake pudya pangastawaning pun kakang kunjuka ngersane Kyai Prabu Indrawati. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang raying Indrawati. Pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kawan pekewu Durgama sangga runggi. Lenggah paduka wonten ing Datulya Projeng Indrawati Koko Prabu Kyai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Projeng Darawati dina samengko iki Yayi Prabu Ndawaraka Koko Prabu nadyan ingkang raying garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Koko Prabu kadangipun kakang Dimas Setyaki tak tampa siadi ngabekti arepun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Yayi Wresniwira kula pun dinggo jimat paripik dayan ana ing kasantosan lan mugi kasekecapno anggen cengandi kula lenggah. Yo Setyaki. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diwaji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Ing abdi pun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Pati Udawa. Ih, kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing ngadhawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun kakang utawa panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling sun nanging yen to kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa aja lara atimu yen to bektine kakang Udawa ora tak tampa waduh sinuwun lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa kepareng Amidana dhateng abdi men kepadian kula mboten badhe selak. Watun paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi Kakang Pati Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yogyane Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nalika Baladewa isih muda tumaruna Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginolawentah dening bapa Sagupa urip bareng karo Kakang Pati Udawa akeh ngelmu ning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan sprene Baladewa nggone mangreh Projeng Mandura. Turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna. Wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Nadan aku wis dadi ratu. Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Indrawati. Nanging Baladewa ora bakal isin. Aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kelawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa Tampanana. Mriku estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok uwong awakku. Ning kene di entuk sembahe Naratu, ning omah mung dipadoni bojo. Wah, marem, marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Kakang Udawa kaya surah kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projeng Indrawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun duka Koko Prabu. Menawi kepareng kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi wruhanira yayi yen to satemene praptanipun kakang ana ing Projeng Darawati iki ora saka negara Mandura nanging budhalipun kakang saka negara Ngastina saking negari Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Koko Prabu nggih sawetara pun kakang bakal crita lawan sira Yayi Indrawati. Nalika semana pun kakang prapta ana negara Ngastina, nampa timbalan ing Kyai Prabu Duryudana. Sawise pun kakang prapta ing negara Ngastina, tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh lawan pun kakang. Yen to pun kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis binata mbok bakul sinambiwara, pawarta binandhung ing Karna. Kahanan ingkang dumadun ing Projeng Indrawati. Kawontenan menapa Koko Prabu Kresna wonten timbalan ngelingana yen pun kakang kuwi kadang muwerda pun kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Indrawati
mula pandangoning pun kakang iki mau wangsul ana ing kang dipertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun kakang yen to kabeh mau mung kandung ana ing pekabaran Koko Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun kakang rada maju nggone ngabyantara kula semanggaken Koko Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura ya Yai Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Yai Prabu Kresna Hancrah ingkang puswita rum Kasiling Samirana mrih Sekar Gadung Pungas Gandanyo Maweh raras renaning griya Selak nata ing raosipun ing raying Ndorowati ngawuningane sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar warata saindenging jagat kabeh nganti keberbeken marang ngumandhanging pawarta ing sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna nggih wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun tan paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu lah kok dadi siadhe entuk putra angkut mau lara-larae piye nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenya remaja ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projing Ndorowati. Apa pancen bener yen Padmajamu angkat mau ingkang pewangi endang loro temon. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, dal jagat wa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro. Mongko miturut ujaring para kawula. Akeh para putra Nalindra, akeh para satriya. Munggahing para nalindring kepada kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndorowati ya kuwi kang aran endang loro tempon kusik aku jane tak
nyuwun pirsa karo Nyai Kresna. Pasuryaning Dangkara Temon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang kepengin ngayonake marang Atmajamu Angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamalengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun endang lara temon, imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu. Dalah-dalah jagat Dewa Batara. Ya jagat pangestu ngono. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi. Yen to Si Adi kagungan putra angkat. Yai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang. Yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Indang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lungganing godina samengko iki putra Nata ing Ngastina, Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara. Persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra Nata ing Ndarawati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjang jejawah sonten angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon. Bakal tak daupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakataing para nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng Atmajaning Nalindra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung amnakipun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya tegesipun budidaya kados pundi sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon mestine iso mbebujuk lawan Endang Loro Temon dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngene ngono. Yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti karo prabune Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabun saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakwutuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko iso dadi garwane Lesmana tan wurunga dijunjung derajate Endang Loro Temon. Ing atase mung anak pupon wae besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Tiyang nambut silaning akrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Oh sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiyang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ingkang kakung tresna kalian ingkang putri menika tegesipun keplok asta kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kalian ingkang putri, putri tresna kalian ingkang kakung menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sak banjure ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang? Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Wo tekad. Iya, terus. Tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanding akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut silaning akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi mboten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone Si Adi bakal duwa keparenging Yai Prabu Duryudana nggone mala kramake Atmajaning pikantuk Endang Loro Temon. Koko Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna
engko sago dadi naib. Bakal mulo kramake Lesmana Mandra Kumara kalani sloro ireng utawa si lara temon. Yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo Wendang lara temon Kyai Kresna. Ratune Ratu Tama Pati Pati Lino Pranayaka Tyasraharja Panangkare Becik Becik Parandene Tan Dadi Taryase Kala bendu malah bangkit makin ndotro rupeto kang reribati oh kakang pati tuwu wonten timbalan sinuwun metu njaba merpekono papan lenggahing Babaduna lawan Lesmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit aturna supaya tindak munggah ning Datulaya nuwun ngestakaken dawuh kemarang sumire saking Pasewenan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang pati utawa silaniro oh
Aja makna stadira kale astanira kale pisan yen ngandika magawe pranto yen ngandika magawe pranto Toro, wayap toro jagat Koko Prabu. Iya. Yeah. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kalanan kula. Inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kagih jajal. Sawangen. Apa sira yayi ora mesake karo kahanane? Ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalendra. Lah kok sandhangane ting srembong kaya ngono? Mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapak Durna, oh kula wonten maring adhawuh. Mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong dateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara atmajaku bocah bagus. Padha kanthi rajo sak praptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamet pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladuni dumawaing tawang towang Siwa Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa maduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara, iya iya nggih tak tampa. Pangestuning wakmu Ndarawati tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayana nang kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Progo. Endang Loro Temon Kulon Progo. Temon menika rak Kulon Progo. Kuwi atmajaku, atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wakmu Ndarawati yen kowe pengen daup karo Endang Loro Temon. Kacarios Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten.
Sanggar pelanggatan negaring Dorowati naminipun nendang loro temon. Bener Lesmono wonten dawo apa siro wis nate ketemu karo Mbak Yumendang loro temon pengestunipun dereng. Lah kok iso tresno kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat tok. Rung tau ketemu ya apa kok tresno. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmono. Wonten dawuh wa. Kaya jon jejering wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Loro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Endang Loro Temon kuwi dudu awakmu Ndorowati. Nggih. Ning Endang Loro Temon dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tandingi yen mancen anakku kedugo sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring ngakat majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ing kenalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Loro Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinenthang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Loro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Loro Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Loro Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Loro Temon lah karepmu ngapa kok tekan kene niki teng impen lho wa iya kula meng cerita iya kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandra Kumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh
aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe waton kowe dadi tekku endang loro temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek endang loro temon purun kalih kula boten sronto rasane ati boten kuat nyawang endang loro temon kula gliandang wonten ing patenggan sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayak-grayak tak kira endang lara temon teng jejer kula bareng kula grayai kucing candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal terus sare meneh sare mleh jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rong tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene lan niku nyata ning ora ketemu endang loro temon pun ganti wedoang ketemu sapa bakule miayam sirsirane bapa durna hus ora sok kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Soko Lima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora gagas. Mulai engking saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tan samar pamori ring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan lengkar kadembal iku ora petruk semawur kula Bagong dumrojok tanpa larapan karya cingap kang sampeyan mulat thank you.
sanengu Bathara wayah turu jagat kok Prabu nggih dereng antos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene sowanipun panakawan lho la iya la kok iki petruk karo Bagong Dumrajak tanpa larapan sowan ana ing negara Indrawati sajae ana wigati Kresna Timbalana apa wigatine petruk karo Bagong mau Koko Prabu lenggah ing langung merayogi yo Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe padha rejo sak praptaniro kono kawan Petruk Nunamit pasang kaliman tabi tinebena ing ladeni demuk tuwang tawang tuwang sinuwun tinempana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumong keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampa nono kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan sinuwun panakawan Bagong padha rejo sak praptaniro tan sampi nayongane ing kawi dadan nering sambi kala sowanipun ing abdipun panakawan Bagong masih bersama Bagong ora tutuk sirahe ora bareng kula ngaturaken sembah sumong keming pangabekti kula konjo nggih sinuwun iya ya Bagong pangestuku tampa nono kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan hei panakawan Petruk padha rejo sak praptamu sinuwun mandura ya milujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tampa nono kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan panakawan Bagong padha rejo sak praptamu nering sambi kala tansah pinayangan ing kawidadan bekti kula kunjuk ya tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Truk nggih sinuwun nduk mandura ki wong iki keras lho nek carane wong biasa ki militer heeh mula nek dheke keras aku kudu keras dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras Truk oh iya ngono ya kudu imbang heeh ah menakan Petruk padha rejo sak praptamu Perembahan Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Ndara Raja sak praptamu. Lho, Penembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayana ana ing kasantosan. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya ya Bagong wis ora kurang kepenak. Petruk Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Tru. Ha iki ki anu ya, apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa, Petruk? Sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron klapa. Apuren ta ambo pilih wonten lepat kula nggih kula monjo atosa paduka sinulun Prabu. Kresna ing Ndrawati iya ya ora dadi ngapa Petruk sembah nuwun dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar lho dipun utus diutus dening Bapakmu Semar nggih lha wigatine apa panakawan Mugian dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming telu, mboten. Ning papat.
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Seneti bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kuwi piye? Are tak keke kok. Lho. Are tak keke. Heeh. Ha mergane aus males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok wis ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku do penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sen menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Sen menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula pengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" "Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon." "Petro, dalem. Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Ya wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujute putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekat-cekat terus gak dilamar kita iki yo kayak dayong ini ki gak wales mono barang kita yo mengarep do kepengen ngarep ke Endang Loro Temon ini kudu disik disian
Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet ajimu ya adiku mengko kagol kako gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso lenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima, Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene ngelamar Endang Lara Temon, nek adi ngelamar Endang Lara Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lara Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab, mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sawun kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Ngendang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori ngaten. Niki perkara niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate ale kula. Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong. Sabar halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyentih-nyentih kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat ana. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene, perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampeyan ndang ora temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Awas sampeyan iki mang pikir. Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek ento anak sampeyan arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Yama Dipati. Ngawur, ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati, monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa nglakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo lara temon, adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe, rawe rantos, marang-marang bakal tak putung legane atiku. Maring jajaran syukur kareng bawono iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, la kok ngatasi derajate gedhi bal pitulukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndruwili ucape kaya kurukun segrojokan. Nerwete kaya bete sepun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata yen duwe-duwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, jopo wis gayeng, Gong. Ayo sing arep lingga sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Ana Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak cepu-cepen ora muat, Truk. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jar bukan. Oh iya ndeng lali. Kowe kita jar bukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora san dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek endang loro teman bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara.
Ya lo, mulai yuk kong yuk. Ayo mulai aku teratapan nih kong. Kong gak gak. Wah, gue cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun mandura iki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santui. Waduh. Santui yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Bledewo. Nun, tegese kowe nek ora Bali wani karo Bledewo. Nek kowe ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Bledewo. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese kowe wani karo Baladewa, sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa. Nanti papan lo neter kati dayan biar aku ditenang kok itu aku tak metun disik kok bareng aku tak metun disik bareng engkau naik ke WC aku gelo saedan lah bareng tau aku kakangku warna gelem bareng tau dia nanti papan om netter kati dayan. Nek pancen kowe wani karo Baladewa nganti papan om netter kati dayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura ora apa Baladewa. Ayo, nanti papan om netter ayo dicacal kowe karo aku menawa ndi. Kowe iso ngalahke Petro. Kelakon boyong Endang Loro Temon wah mati tereng aku bola cai dan lan bagus ayo metu sama wah menung sorak tangan wong edan wong sing nantang dhek kok ditujokke wong liya nganti Petruk gendandapan koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong lah terus kowe arep ngopo kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang koko Prabu kowe arep ngopo ha iki mungsuh sapa iki tenan ra ana kegiatan oh Bagong aku ra melu-melu hus kudu melu-melu mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra Kumara ayo Petruk wis mungsu karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsu, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsu Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong. Oh, ora gelem metu njaba atok kene-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Aku brabrek tenane, ora minggat aku sing arek iki aku ra melu-melu Bagong. Ra melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kojlok. Anak ratu ning pedhok kowe. Hah? Ho. Diseneni kok mripate ngeting ngisor.
ngerti meripat kau? Matamu gede banget. Matamu kuwi ngunak-ngunak ke wong tua mata-mata ke. Ayo, orang semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nesmu. Iki yo ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sengjaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Ampok kowe. Seneng kowe ngguyut ta kowe? Nek wong ditotong iki ngapok kowe. Mboten nak, Den? Wani yo. Mboten. Udah ya ngono, prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei. Sama wae. Nami kula Tariem. Ndek bojo sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu, anu duda. Duda kok muni dadu ra. Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan ngelamar ke adik kula kok kon mulai nih untuk ngati loro arpa kula niku sesok leh asok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharap ke nih sing jeneng wong dadi mantan niku ora kok perkara uke asok tukon nih perkara tersenane antara nih mantan lanan mantan wedo ijo lah terus sapi piye endang loro temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Ning nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku bak endang loro temen timbal ana mrene lho iki ngislaken dawuh. Ora ngono tekuse adil ora. Ngambararum sang kusuma sang kusuma
gembrang-gembrang yen ngandika oh loro temen nuwun paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasulistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengen mengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kakang Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya iki semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mesti ning manah kula kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiang loro saudun telu saurupan nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon kowe nyuwun rubo apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan loko nonto kelayu klepu dewon daru gedang mas debok suwoso pupus cinde pari jodoh kencono wondene panabu ing gamelan loko nonto kedah wonten alindro sewu negari meniko sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten meniko menawi saged ngaturaken panjuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun helah Bagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan loka nonto wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabuh para dewa terus napa? Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok soso pusindi pari jodoh kencono kayu keplu klepu orang guyu ratu kok guyu napa ngwek indagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok soso pupuk pupus pupus cinde pari jodoh kencono engko gak sinom, udu. Sinom parijodo, orang nganggo sinom parijodo kencono. Sing nabuh gamelan luka nonto kudu ratu sewu negara. Wis, net. Rasida rabi net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan bae net. Nggo gajul-gajulan.
gampangane golek anak ratu ora kelakon. Lemranan wis engko tak tepungke Prastiwi wae. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung kae beres wis. Mbangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek. Golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nak? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndak lara temen. Wes mengke ndak bapak malah kokan mikir, malah stroke. Ora meng kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nenten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Setyaki, wonten timbalan. Udawa, wonten timbalan jinun. Tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina. Samengko mesti bakal dadi darta ing tumanduk ana ing Projing Ndorowati. Hei, kasinggan mekaten. Tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Upama dadi Bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula dri ngestaken dawuh babar pisan budhala kang padha sebab ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi ngembakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andon pupo nut-nut ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa Purna gadiring paranggilan Saluta suku tur kedaton jeluk saking dampar kuwi karo rapi gambaran gading kadhiraken sangganing perumban jedi manggung petanggung Joko Paloroning sami ngambil pataraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun kantinan saking Mandrawa lamun kantinan saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau pari purna sang nata Asamiya kundur Oh,
Sedilo ya no? Ya Sowan ngene sapa mak? Iki sowan neneng daleme panjenengane Bapak Purnawirawan Marskal Madya. Oh iya. Bapak Bambang Sulistyo. Panjenengane bengi iki ngunduh mantu tegese ndhaupake putra putrine. Ya. Sing wis kelakon ndhaup tanggal 31 Januari ana ing Jakarta lah bengi iki diboyong marang Ngayogyakarta. Ya, ana ing Arga Mulya kene ana ing Singon. Ya. Ki cikal bakal daleme Pak Bambang Sulistiyono. Oh iya, kacarios. Panjenengane Purnawirawan bintang 4. Ya. Ana ing angkatan udara nek ora kleru. Ya, mergo tepungku ya. Ora kok lagi sedina rong dina nanging wis setahunan wis suwe awak dhewe. Tau tate sowan mrene ditimbali ning papane ora ning pendopo iki. Ya. Papane ora ning pendopo iki. Iya bener. Mula wektu dina iki kowe karo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya no. Ya. Kejaba saka kuwi uga ngaturake selamat kagem pinanganten sak karone. Muga-muga dadi pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra ingkang nomor 2 ingkang didhaupake dasare putrane kuwi pilot. Wo, oh, bulpoin. Bulpoin dengkulmu mlocot kuwi. Tegese pilot ki anu apa jenenge ki sopir pesawat terbang. Ya, sing putri pramugari lah ya wis. Nek ngendikane Gusti Yuda ki mung perkara sepik-sepik. Ya. Sepik-sepik ki apa? Gustine kok ngerti sepik-sepik. Lah iya menjenane iki ya srawunge ya jembar kok ya no. Ya maturke panuwun tanpa upama. Nah, kowe karo aku sing ditimbali supaya sowan mrene ngaturake panuwun jernyatane karo Pak Bambang kuwi ora kok kaya wong liya meneh. Panjenengane wis ngrengkuh aku kuwi kaya dene anak. Ya, mula sak dawuh perintahe karo Pak Bambang awake dhewe mbangun miturut. Ya. Nek ngono bengi iki kowe munjung wong tuwa, munjung wong tuwa. Ateges bengi iki kowe ora njaluk apa-apa. Nek karepku ngono ning sing isin Pak Bambang. Oh iya. Karepku ngono, ora nyuwun apa-apa aku lillahi ta'ala ning Pak Bambang paring dawuh dhewe. Unda kalau saya enggak ngasih ya malu. Ah syukur karo Bapak masih punya malu aku ya. Iya.
terus diparingi diparingi no ya ngatur ke panutan poupomo uga ngatur ke panuwun sugeng rawuh karo Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat ya mengiki uga keparang rawuh no matur sembah nuwun ya mak mulayu podo seneng-seneng suka-suka parisuka ki gamelan wayang kagungane ingkang mengkugati utawa kagungane ingkang kagungan griya wah nek disawang prejengane padha karo nggonamu la iya kiwa tengen ya dikaei buta gedhe loro iki le gawe dadak iya mengko ndak semelang nek beda karo awake dhewe no iya gawangane ya apik wayangane ya jijereng ya gumebyar gamelane ya apik ya becik wah iya neming Pak Bambang yang tuku gamelan ini apa tono iki mau wis tak ojo-ojoi sabenetone Pak Bambang tak suwun kerso no wayang neng pendopo kene oh iya penjelani kerso kerso dilalah ya sesu mbok kapan diwiwiti dinggo ajang gladen karo poro dalang-dalang sing kepengin ngasto no yang kene ya na iya apik wibecik mekarake marang budaya ayo seneng-seneng suka-suka pari suka sindene biasane kowe nggawa pol 8 iki tak gawake 9 no gandeng ya iki munjung karo piyai sepu wong tuwa Pak Bambang Sulistyo iki kejaba panjenengan iki purnawirawan Mas Marskal Madya ning eneng Jakarta ngasto minangka dadi ketua pepadi DKI oh ngasto minangka dadi ketua pepadi pepadi iki persatuan pedalangan Indonesia eneng DKI kono no oh iya panjenengane iki ya penerbang kok tresna karo wayang. Lho justru piyai-piyai sing kaya ngene iki sing kudune tresna karo wayang. Iya, piyai kok ngene iki tresna karo wayang, gelem tuku gamelan, gelem yasa wayang, tur gelem nanggap. Lah kuwi sing apik nang kono kuwi nok. Iya. Nek ming seneng tok wae akeh tunggale. Iya. Ngono ya. Iya. Seneng tok oke ning sing gelem nanggap kuwi arang-arang. Iya. Ya ora apa-apa. Ah, mula Pak Bambang iki dadi papan nggone awake dhewe sumende. Ya, pancen bener ya, Mak. Sinden neng songo. Mbeng iki ana sing keparengan cani awake dhewe ora. Eneng plakat sing ditulis ya. Sing ngancani awake dhewe Mbak Elisa or karo Salaso, Mbak Tatin Lestari Andayani karo Mas Sehono. Oh iya. Keparengan cani ya tadi iki statuse Elisa karo Tatin kuwi bintang tamu ya bayarane beda dhewe no ya ya ora apa-apa tak kaceki ra ketang selawe ha iya men ketok nek bintang tamu ha iya ya ora apa-apa monggo diaturake supaya jumeneng ngaturake lelagon iki le limbukan wis rada randhat wancine heeh tur ya iki nawala ya wis mulai padha tumiba ana ing kene ya mulai padha digelak lakune no ya pirang-pirang wis padha tekan kene enek sing wah la iki malah luwih gleleng iki heeh sing nganggo amplop isine ming 100 ya sing nganggo suwekan dus malah wani 300 ya wah ya Pak Saidi oh Pak Haji Saidi heeh bebek goreng karo Fajar Group ya nyuwun caping gunung karo lali janjine keluarga Singon oh ya kagem keluarga Singon matur sembah nuwun ki saka Cakra Lele oh ngarep PLN no ya nyuwun tembang kembang rawe ya engko diaturake monggo aturan jumeneng Mbak anu Mas Seono ya karo Mbak Elisa ya sasisan baik karo Tatin wis ben kemruwek engko ha kelintang kelintang numpak andong ngepel kringklong thank you.
sinden-sinden wis mulai naik daun. Ya, wah jan seono ngleleng bengi iki. Ya. Diapit sinden loro dasare sing siji isih kenya, isih perawan. Ya. Sing siji rung tau ngetokke macan. Ya. Halo. Golek liyane. Cepra, ora. Iki mawon mbah niku sing ra nganggo kabel malah ramune, apik sing kabel. Ha. Lho sing iki isih perawan, sing iki. Ngapa? Wis, ha nggih. Ha nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. Tur suwe piye maksude? Wis lawas, Mas. Oh, nggih. Titikane anu, Mas. Apa? Titikane apa? Denyut nadi. Wo. Lho, apa? Kok iso denyut nadi kok nggo titikan mung dadi manten? Oh, ning nggon tangan, Mas. Paning ini. Piye? Ya ada. Gredek. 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 Kuwi nek manten. Kuwi tegese wis. Lah wis kesuwen. Ane sing kesuwen. Aku cobane. Abedok, Mas. Kose-kose masih ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing jumeneng monggo katuran lenggah. Iya. Monggo-monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Iya. Katuran lenggah. Mergo ngene iki Pak Bambang Sustiyo nimbali arawake dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Para masyarakat. Iya. Dadi ora suwi-wiji ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Lek linggo alon-alon, monggo linggo. Lah, kok urung. Mengko nek ya linggo alon-alon. Kok linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Sebure. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Oh, bener. Iya. Nggih, katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo. Nggih. Wiagane ngadeg. Lho. Lah piye sing nutuk gamelan nek ngadeg? Iya. Wiagane ngadeg nutuki dagelan. Ben pas e ono. Isih sip kok Mas dituthuk. Denyut nadine isih apik. Sing sae sinten? Ha iya. Denyut nadine sinten sing sae? Ha iya kowe to nok. Kula. Heeh. Gundune sing duk-duk-duk-duk ngono kuwi. Duk-duk-duk. Nek kena aku mau piye? Dredeg, dredeg. Dredeg. Nek ngene jenengan kaya ngopo? Ngene jenengan kaya ngopo? Eh demok wae. Endi to iki? Nggih. Piye mbak rasane? Nadi lho. Nadine. Nadi lho tenan. Kok nadi? Lah iki nadi lho apa? Lah kok sing keri sing isor? Wah. Sing dicekel ki nadine kok sing keringisor. Oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane nok. Oh, nyambung ya. Nyambung. Dedet. Dedet kenaku. Nek jenengan luwih suwe lho. Heh? Nek jenengan luwih suwe. Biasa kerep olahraga kok. Olahragane ngopo? Heh? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki ka piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono mau lho. Push up. Hmm? Set up. Ayo kuwi. Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah. Lah kan jenengan ya ya ya. Engko ora sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan nek wis sehat to? Iya lumayan. Ora kaleng kemat kan ngono ngopo e? Andi mripat to. Coba. Ayo wae. Kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan teng kene Bapak. Iya, Purna Wirawan Marsikal Madya Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing cetha. Nggih. Iki wis cetha lho. Oh, wis cetha, cetha. Ya, selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh ya? Pantun apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di CityLink ya. CityLink. CityLink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Iya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarnya sering kasih pantun ya. Oh iya. Gitu. Pantunnya piye? Pantunnya piye? Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya, disimak. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia. Ya. Sih belia. Iya. Belia duduk-duduk ya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara.
Durung. Durung, Pak. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Sejahtera. Amin. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya, kuwi. Wis iso pantun ora? Aku ora iso. Ya rasa pantun. Lah ngopo? Ya nek aku kur peling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Hah? Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus lho? Ya minimal dongake pinanganten, Mbak. Pantun kok tekan push up iki piye? Ya semoga berbahagia. Ya berbahagia. Berguna bagi keluarga dan masyarakat. Rantut runtut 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 runtungan gadyo mimilan mi goreng. Tur paling siji aku. Mi goreng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Merga. Lah piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Maksude piye? Maksude piye? Tegese rak pramugari karo pilot to. Heeh. Nah, yeah. Mula ya mboko siji munggah. Aja mudul. Iya. Sekare. Kowe ngopo tok kaya dong? Ya mboko siji. Elisa le mbayangke sing ora-ora. Mboten. Tegese itu bareng-bareng. Di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya iki nggone wong sekenal udara nggon aku ya kok lho, Mbak. Mbokku ya penerbang. Foto, ayo penerbangnya duk teneng aku udara udara kowe udari kok udari awe dok. Oh iya harus diudari ya kok juga harus diudari ora. Eh Mas Yono iki Mbak Elisa nggih Pak iki arep meneng-meneng Pak anu Pak Bambang Sustiyo iki ya baut ndalang lho. Oh iya aku dulu ndalange ya iso ngasto dadi dalang. Oh juga ning aku suluknya bagus ning aku tetep tak pujek-pujekke ora payu lho. Lho ngaten ala panjenengane iki wis marskal madya duite wis mengalir kok isih arep dadi dalang iki nek nanti payu ade mangan apa? Nggih nggih mangan apa? Mula aja nganti ditungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus iso tuku gamelan tuku wayang iso nanggap wayang. Iya. Apa ora langkung prayoga nek Pak Bambang diaturi tindak ning panggung. Iya. Ora ketang sak krempyangan mbok menawa ngudang karo putrane sing wis didhaupake. Iya nggih Pak Bambang. Monggo Pak Bambang. Monggo Pak. Marskal Madya Bambang Sulistyo, monggo turuk. Matur nuwun Mas Seno Nugroho. Nggih, Pak. Nggih. Lek dijak Salim kur Elisa ya, Tin. Oh iya lali aku. Oh, dhewe ora sewu, Pak. Matur nuwun iki. Bakal entuk tambahan aku. Nggih. Sapa jenengmu? Tambahan donga pengestu. Ora, nganggo wuh jarene mau Pak Seno. Ini bunga Pak Dudung. Niko bunga yeah. Pak, senajan nut isih berbunga-bunga. Nggih, matur nuwun Mas Eno. Nggih. Aku tak nyuwun wektu sedhiluk nggih. Monggo-monggo, Pak. Matur nuwun ya. Kegiatan dalu menika yang pertama itu saya salut sama Karang Taruna Sengon Karang. Ya boleh kok tepuk tangan, boleh. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sengon. Selama satu minggu sebelumnya itu sudah wah nyiapkan tempat parkir ya yang di kebun-kebun itu dibersihkan. Oh, kebunnya dibersihkan yo. Sampai habis. Heeh. Ya. Sik ngomongmu rada dikurangi sithik. Oh, nggih. Sithik mon nggih, Pak. Hah? Sithik mon nggih. Oh, sithik wae. Bayarane sing gedhe. Matur nuwun. Alhamdulillah. Yang kedua, anak-anak panitia. Terus termasuk di dalamnya bekas-bekas anak buah Basarnas. Itu juga giat menyiapkan kegiatan ini untuk sebenarnya untuk memberikan hiburan kepada ini masyarakat kita ya. PWKS ada. KPWS ono enggak ya ning kene ya Mas Eno? Wonten nggih. Oh, ono ya. Wonten kita tunggal wonten. Terus utamanya kepada ya kagem para tonggo tepalih Sengon. Mudah-mudahan tempat ini bisa melahirkan ikut membantu pemerintah
dalam rangka apa? Melestarikan budaya, ngopeni seniman-seniman kaya kula-kula. Iya, mengangkat kemiskinan. Heeh, nggih, matur nuwun. Terus apa meneh? Mpun sithik mawon. Sik, aku tak ngundang Nyai ku boleh ya? Wah, monggo-monggo. Monggo. Boleh, Pak. Kene, Mah. Kene, Mah. Ayo, Mah. Biasanya duet lho, Pak Seno. Biasanya duet. Tolong, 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 tolong. Ayo, Mah. Eh? Wani ora ayo. Bengi iki Mas Eno, Lisa iki aku nek kelingan jaman isik apa ya, cocok. Ha ha.
Kretina ning kasewakan busana sutra maneka warna sepak pospiteng ngudyana manik Narawaka Bilaing awi kena mastu purnama sidhem. Awi kena mastu silat meriwang jagat karana sirantanda kawisisaning bisana. Sono sinawung nang mlo wis temajetantun lambaing budha jinantur tutur. Katelo tulo tulat milap deng baladya. Minun sedang upama pramiskara karana giyatu ing jaman murwa. Benar ditameng laloto mang ketek pasrah ning gupita tanpa renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung panggung sang murweng kota sebebyar dumadining wayang purwa purakaning kondoli narik rututing basa denging kunanga musu rasa yen narasaya karaos mulat sarira ngrasa wani roing diri rasa rumangsa rumangsani lirjal mo ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran ya wis jatinah mriksani pagelaran linggit purwa Surya Candra Darem Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sahaira trihangi dri bawana purwa tekeng dusina gilir kemanti temanda dipitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawapating kerembia dadu padanging kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron tuyo dadu berana antal mawi jalan padang terawakan nari sanggibang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangrani wikirabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko Katon semua belak kanan kering abang ismu jenar kabar bawan nore sang ibang basonto tangan tubu katon ijo oroyo-royo hamangku gunung yang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini mulan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego dan matahis dahimu selain kaulo dasi dini rarsang upaya bugo garap tegal sawai Anglur selur tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan nikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehon opi rembagan somorowangi sangi marco soyo dangu soyo inggil katon senari jagat pus katon melok dening ingke belat papat lor kidul witan kulon
sinare jagat kang samrebut biyodo, rebut tejo, rebut kekuwung, parandene datan ana ing madani, kekuwunging praja ing Astina, ya ing Gajahhoya, ya ing Liman Benawi, ya ing Guru Janggala. Marmong ngubur garis satu tanah untuk kali sebutan jangkep ketiga kalau nunggu gulung astino dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan tuh ya benawi tinampi umbak samudra berang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung ginario susu impek silawet miang sarang burung omong nunggu pasisir amter sasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanun tuhan rembuyung royo-royo karanggitri ruwi-ruwi roning klopo meraton do bimi subur pasiten mawur sadengatin handur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangerang sang langit linggak linggok lambaing tuling mijil saking sendang-sendang mending tertane irine pinoro poro pelayunnya tinampi waduk benendung-bendung kinario hangilani sawah yang pategalani noro kismo wakil pangulain tatanin basan tan ono bumisa cengkang kang selo sadiho tinanduran tayang tuhukang merakapi tanjo badari siha gelaring basa binan yayah rukmi sari kang binangku pertiwi patogelani nunggu pulau wijo ingin ngangon bim kegodongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung ngawit bidani polo kependem, polo kesimpar polo gemantung sadiho tanku jiwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingonut saya bidewen sang-sang remboko lamun siang agelar imangonan lamun wansi serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ono carane kandang anggukin anjing palang labet tepi saking tindak turu jonyo cuti samya sayek seko kapti akaril guring nuso bongso tuwe negari ngestino wono gengimbangin gunung hanggur inek somre lestari runtu murun terah tumerah sadio dadur guru galing lingkungan langkung-langkung ngampu to tinaliti jalmo samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ing sijiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging mirasake negari ngastina lagi semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasto besaran ngadil projo ngastino menang nucap nodo sonamaning sang noto dosaraning sepuluh nomo wismestani jejuluk sanoto prabu duryudono ya Prabu Suyudono ya Prabu Joko Pitono ya Prabu Joyo Pitono ya Sang Gendari Suto ya Sang Dastrat Mojo ya Sang Dri Pamangsah ya Sang Kurawa Indro ya Sang Kurupati nalindro guna inga guna tan ngendak naling jalmo luhur datan ngkulung keliandap kan kausu yang sesami iento ginugi obrang jajahan luhuri keprabun sadaru mangke telo medhute pinunggal kang kawicarita. Oleh sajroning sanata kawarang lenggah madyaning dampar, ora mantra-mantra sipate ngubathara, Yaya Sang Hyang Bathara Kuwera, diwaning kesugihan ing Jawantah. Ing jayander mlebar, sangganing kawula samya gantung pasisiran jejel, riyel, rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul. Miwadatan kantun sangganing para tetungguling praja Ngastina ingkang sampun kemarang nyerpepeh pindha soto metarangan menika to warnane sang nindya mantri muka parsaning praja adhedhalem ing palasa jenar Arkina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati mengerahkan pujangganing praja Ngastina pandhita ing Sukalima peparap dah Nyiwang Druna ya Sang Kumbayana datan kantun bilenggaipun senopati gegeduk tetanggulan ing kiku praja ing Astina nalindra ing anggo sang adipati Basukarna ya Basusena ya Surya Putra
ya Suryatmojo. Dadan kantun pamungkas sing pasiban Rayinata Satra Tirta Raden Haryo Kartomarmo. Ing wingking ngandher mlebar sangganing para nayaka punggawa tumpang dengkul pasebane Yaya Samudra ngorok ing daratan. Para dene katingal tidem jinem madaning pasewakan negari Ngastina tanuning samyanya bawa kedadak rawipun Brahmana ing Ngetalkanda Sangmatur Siwara Bisma dadi gurawaning kalih Sanata Prabu Duryudana sigra merwani pangandikan madaning Datulaya dadi kumangulu jeneng pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Ngastina Maha Prabu Duryudana Ding pangandika
sretenan ning basa vaka Bosono maneka warna Babos peteng Udyana Miyang pancra Sarwarukma Ra geng manik noro noro wata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring teco Laliwat sisiring tatit om wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando paran mangambar kongas oong
leng-leng kati ningkang awan sapa sapa kang astina samantara tekeng tegal kurunaryo yuwa kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka aung tulur narada Galwi pluri melu karyo sang bupati sang bupati Wang Sukmono Mangadin Luwih Ono Sasmintaning Sun Jagat Wasisaning Ubotoro Paman Paman Meloso Senar Ayo Ndadyaki Gugup Pengerusi Paman Mariro Biji Wenten Ngajengan Maniro Paman Patih Haryo Sengguni Kaulo Onok Non Gera Anak Prabu Sakalangkung Gurawalan Panampinipun Ingkang Bopo Ing Kepatian Dupi Kulo Tampiti Balanipun Paduka Anak Prabu Ing Ngestino wonten ing Jawi Sangku atos sing manah pindoron salombo pinanjering alun-alun katempo ing samirana kumitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika paduka amiji dhateng wiswanipun ing ngabdi ing kepatihan nggir kepareng ing bapa cemadung dawuh nggih paman kadiparan anggen si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Meranoto Toto Rakiting Negari Ngestino Paman Patih Haryo Sengguni Nyawa-nyawa jimat kulo Sesembahan kulo wonten ing Madya Pada Menawi paduka ndangu bab Toto Rakiting Projo Satriya mboten badhe anguci wani Para kawula Sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa Bangsa tuwi Negari Ngestino Medhaipun ora diperjulit mboten kendhat anginipun sami kegladen olah kridaning kapreng Sawanji-wanji projo paduka katemping marang muga mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok paman mloso jenar nggih dadosaken bumbung raos sing manah ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggenipun lenggah wonten ing Datri Negari Ngestina paman mloso jenar Kawula nun kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkem ing pangabektinipun ing kengabdi kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu Ngestina kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekicak langgen jengan dika lenggah paman mloso jenar kawula nun kalungguran sabda pangandika paduka anak Prabu bawa durna Sarawu paduka bapa ing Sukalima katulan karaharjan rawuh wonten Negari Ngestina bapa penebahan Durna
Mas Toko Swalo sila berdoba suwalu gimbal sumorante sumorante hawela hawela kula nuwun nggih nggih tansah pinengan ing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing Bapak ing Sukalima mangga widodo sawan kula niskala namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana sampun lo tampiyah karya bumbung raos sing panah mboten langkung kasekecakno anggen jengkan iki kula nggah bubu rembantuna kula naknan kula naknan sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Bapak ing Sukalima nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen sengandi kula lenggah wonten ing Datu ya Projeng Ngestina, Kakang Prabu Karna Basuka Sena. Kawula nuwun Yai. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ing Ngraka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken budya astutinipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngestina, Yai Prabu Duryudana. Kula tampiya karya bumbung raosing manahipun ingkang rayi Ngestina. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah. Kakang Prabu Karna Basusena. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang Ngraka ing Awangga dinten sak mangke menika Yai Prabu. Yai Prabu Ngestina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno mboten siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho niki diweji. Sampun mboten kirang mriki biswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung dereng sak sampunipun kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Kakang Prabu. Wis datampa. Siadi atur sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Paring maestu paduka Kanjeng Kakang Prabu amawahana kabagyaning gesang kula. Lantatanan sanggaring purwadya bolo ing bodhang gantung sibo jeneng manirana diambabarake wigati ning pasewakan Kartomarmo nduk menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Kakang Prabu jimat sembahan kula nun mangke Eyang Kanjeng Eyang Mahatma Siwara Bisma sarawujeng andika Kanjeng Eyang ingkang wayah ing Ngestina pun Duryudana ngaturaken pasegahan pun rami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang Mahatma Siwara Bisma sesembahan kula Kanjeng Eyang Ong Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng iya Putu Prabu ndak tombak karya bombong penggaling pun Eyang Ngetal Kondo pun yang ngompatur pasegahaning Putu Prabu Ngestina akarya bombong penggaling pun Eyang ora liwat amung salam takliming pun Eyang kunjuk ngersaning Putu Prabu Ngestina kula tampi kula cancang bocah ing weni dumawa ing wijang rumangeting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanan Kanjeng Eyang ya kurupati muga-muga Gusti ngijabahi apa kang dadi pengendikaning Putu Prabu Ngestina ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang wayah pun Duryudana dene rawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan upami alit tutusan cantrik ngetala kondo agengipun paduka Kanjeng Eyang paring dawuh badhe keparang tedhak wonten negari Ngestina saestu ingkang wayah nedya methuk tindak paduka mawi rata kencana saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Eyang kacihna tandha bektinipun ingkang wayah dhateng jengandika Kanjeng Eyang ing ngetal kondo Kanjeng Eyang Mahatma Siwara Bisma Duryudana wonten timbalan nadyan nembe kawiyos sing pangandikan bae persasat kaya wis kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggaling pun Eyang ngetal kondo nanging tumrapun Eyang tata upacara ning kaprajaning ing kemengkono mau ora sak terpilamun sira pisungsungake kelawan Eyang ing kental kondo sabab ngene nggih pun Eyang kuwi ngrumaos ngrumangsani jejer putra bumi aku kuwi ngrumangsani yen to Ngestina kuwi bumi kelahiranku nadyan wiwit nom aku wis ndedhepok ana ing kental kondo nanging aku ora bakal iso ngiklasake kelawan bumi kelahiranku mula pendak-pendak pun Eyang sowan mongko tanpa tali poro kelawan Putu Prabu ngibarate kaya dene kebu ingkang mulih marang kandange kasinggihan mekaten ya mung
kaya beda kahanane kang dak weruhi dina samengko iki. Liripun benten kados pundi? Bareng pun yang ngancik ana ing kutha Goro negara Ngastina. Ana ing alun-alun nganti tekan ing kutha Goro pinajang umbul-umbul sarta gendera reruntek. Saka rumangsaku Ngastina bakal duwe gawe tumuli kaslakna toling penggaling pun yang ngawuningani apa ta kang dadi wigatine dene mengkene kahanan kutha Goro negara Ngastina. Pun yang wanek-wanek aki munggah ning Datuloyo. Lah kok malah kepasang Yogyakatujuh ing nginum. Dene Putu Prabu Kurupati nedheng anake pasewakan ingkang beda kelawan adat ingkang wis putu wonten dawuh. Marata cupuyen keparengake pun yang nyeja nuwun pangandikaning Putu Prabu. Iki eneng apa? Lan bakal ana lelakon apa ning negara Ngastina? Lah kok dadi yang mengetal kondo ora ngawruhi? Yen panjenengan kepareng mbok pedharake ana ing Datuloyo lan dimirengake sanggaring para nayaka punggawa pun yang nyadong dawuh nanging yen to wadi tumraping para sentana nayaka Ngastina Duryudana wonten timbalan. Ayo tak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur netra kelawan yangmu ing ngetal kondo. Yangmu mung kepengin ngawuningani apa to kang dadi darunane dene mengkene kahananing praja Ngastina kulub Kurupati Hendra hinggang besitorum kasiring samirono mri sekar kadung kok ngas kandanyo Maweh raras ernaning driya Kanjeng Hyang sewu-sewu kalepatanipun ing wayah tadah wadono dene kula mboten atur wuninga dhateng jengandika Kanjeng Hyang ora dadi ngopo ya mung yen dikeparang kangge pun yang tak nyuwun priksa eneng apa Kurupati mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken pahargyan suka-suka parisuka tondo syukuripun ingkang wayah pun Kurupati dhateng panguwasaning para dewa. Dene samangke sampun ical klilip ingkang sinandhang salaminipun gesang dening pun Duryudana. Mila kabagyan ing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken dhateng panguwasaning dewa sarana ucap syukur. Ngawontenaken suka-suka parisuka kawan dosa dalu kawan dosa dinten wonten ing negari Ngastina. Kosek Sira Putu Prabu arep ngendikake nggone bakal ngaturake seneng-seneng rupian-rupian ana ing negara Ngastina tandha ucap syukuring Putu Prabu marang panguwasaning para dewa. Lah ene ngopo nggih? Kanjeng Hyang ana dawuh ngopo Kurupati? Najan sedaya sami mestani benten kalian menapa ingkang kula gebeng. Mriku sumangga nanging tumrap kula kawontenan kados mekaten mriku mujudaken satunggiling kanugrahan. Kanugrahan sing kepiye?
mugi antatusna ing kawuningan. Nalika Pandhawa kawon sesukan dadu tumuntun manjing wonten telenging wana kamiyoko kalih welas warsa setunggal warsa umpetan. Kanjeng Hyang, kula nampi pawarta ingkang damel bingah raos ing manah kula. Bilih dinten samangke Pandhawa sampun sirna wonten telenging wana kamiyoko. Kabungane mekaten menika kula wau badhe kula aturaken dhateng panguwasaning para Jawata sarana kula badhe ngawontenaken remen-remen wonten garing Ngastina. Pandhawa mati kok malah kowe seneng-seneng iki janjane nalare piye? Coba pun yang tak takon marang Putu Prabu. Yen pancen ning kabar Pandhawa mati ning telenging wana Kamiyoko, kok Putu Prabu malah seneng-seneng, malah rupian-rupian. Saiki aku tak nyuwun periksa dasar ngopo? Dasar kula maton nggih mawon. Maton sing kepiye? Krana sedaya sami merestani bilih kula lan kawula kadang Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging. Tekesipun tasih tunggil sederek. Namung sumangganipun badhe mestani. Tumrap kula Pandhawa menika satru mung ing cangklakan. Siji, Pandhawa tekaning pati kowe malah seneng-seneng. Angka loro, Pandhawa mbok anggap satru tumaping Kurawa. Mora aku tak takon karo Putu Prabu dasari apa? Dasaripun Pandhawa tansah ngucik ke Prabu Ngastina. Mila kula remen menawi Pandhawa dinten samangke dados tiyang biyek buangan kalih welas warsa tumunten dados tiyang umpetan setunggal warsa. Menika damel tentrem raos ing manahipun pun Duryudana langkung-langkung. Sampun wonten kabar bilih Pandhawa sampun pejah wonten telenging wana Kamiyoko. Menika andadosaken bingah raos ing manah kula tekesipun mboten badhe wonten tetiyang ingkang badhe angagru-agru angugrak ugak dhateng kawontenanipun Duryudana. Anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Ila jagat dewa patur jagat pangestu ngora. Dadi yen upama tak pitung, yen upama tak gelar, tak gulung Pandhawa limbok anggap mungsuh mau mung perkara Pandhawa bakal ngucik ke Prabu Ngastina. Sira Putu Prabu kawatir yen Pandhawa njaluk negara Ngastina kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon. Upama Pandhawa njaluk negara Ngastina kuwi, Ngastina iki darbeke sapa? Mriku kagunganipun Kanjeng Rama Dhestarastra. Sadurunge wong tuamu dadi ratu, sing dadi ratu ya kuwi anakku si Pandhu. Wong tuamu ki mengentuk titipan negara. Ning gandeng wong tuamu kuwi ibarate kaya dene ngemut gula krasa legi moh nglepeh tumuli negara kalintirake marang panjenenganing Putu Prabu Kurupati. Saiki ngene, upama dijupuk benere pancen Pandhawa duwe kewajiban nyuwun negara Ngastina marang sira Putu Prabu Ngastina. Kuwi upama benere. Nanging gandeng jagat saiki wis diwolak-walik, donya iki sing bener digawe ala, sing ala digawe bener. Mula nadyan Bisma kuwi ngandhakake benere mesti dianggep luput, nanging akeh sing ngandhakake luput dianggep bener. Iki sing dumadyun ing jagat saiki kaya ngene Kurupati. Inggih. Terus aku saiki tak takon karo sira Putu Prabu. Pandhawa tekaning pati ingkang lumrah. Ingkang lara pake Pandhawa ning wana Kamiyoko kuwi Putu Prabu sak Kurawamu. Pamrihmu pancen Pandhawa mbok ajab tekaning pati. Gandeng saiki Pandhawa wis tekaning pati, kowe tumuli suka-suka parisuka, rupian-rupian ana ing negara Ngastina. Kurupati, wonten dawuh, wiwit sesukan dadu kae jane wis akeh para kawula, para punggawa, para nayaka ingkang padha ngrasani, ingkang padha nyacat nyengedo kelawan lenggahing Putu Prabu Kurupati. Nganti Pandhawa buang ana ing wana Kamiyoko 12 taun mau, satenane akeh sing prihatin lelakon sing dumadya ning negara Ngastina. Lah kok dadi kaya mengkono? Keserakahanmu kebangeten Kurupati. Pandhawa bebodro negara Ngamarta, Pandhawa gawe negara Ngendraprasta kanthi tetes sing getih. Budidaya supaya iso mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kowe wis ngukup darbeing Pandhawa wujud negara Ngastina, ewadene kowe isih kurang, isih meri duweing Pandhawa Ngendraprasta mbok ukup sak jajane, sak isine, sak sugi-sugihe kok pek kabeh. Nganti Pandhawa dadi wong buangan persasat kaya jalma wanan. Terus saiki aku tak takon karo kowe,
upama Pandhawa ki ning alas Kamyaka kono uripe kepenak, uripe seneng apa ya isih arep tok bebeda kesenenganing Pandhawa. Ya ngono apa piye? Joko Pitono, Joko Pitono. Lah kok dadi ana menungsa serakahe kaya kowe kuwi lho. Kebangeten nggonmu serakah. Ih, semoga nipun badhe mestani. Nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling kabagyan. Tumrap kula satunggiling kabagyan bilih Pandhawa sampun pejah. Yo, saiki aku tak takon. Kanjeng Yang badhe nyuwun pirsa menapa? Sing ngabarke nek Pandhawa mati mau sapa? Coba. Aja mbok tutup-tutupi. Nayaka negari Ngastina, Punggawa negari Ngastina. Nayaka lan Punggawa negara Ngastina iki mesti duwe jeneng. Ora sebutan sapa? Yen pancen engko menungsane sing ngandhake Pandhawa tekaning pati mau iso adu arep karo Bisma, tak takonane dasare apa iso ngandhake Pandhawa tekaning pati? Ih, wale-wale menapa? Sapa? Mboten saris kejawi namung pampan Sengkuni, larak tenan to. Sing umume iki sing bocor ki ban, aku iki kok cangkem. Suman kula wonten dawuh. Sengkuni inggih kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngabarake yen Pandhawa tekaning pati? Nggih. Kasinggihan mekaten. Lah, saiki aku tak takon karo kowe, kowe jujur ya? Inggih. Ora ketang saploke urip ning alam padang kowe lagi jujur pisan iki karo Bisma ning jujura. Ku ngenteng-ngentengi dosamu. Inggih. Aku tak takon karo kowe buktine apa nek Pandhawa tekaning pati. Nalika semanten kula dipun utus supados angupyak papanipun Pandhawa wonten ing wana Kamyaka. Dumadahan wonten telenging wana. Pernahipun wonten tepining Tlaga Dwita. Menika wonten rongkongan menungsa cacah 6 ingkang tinumpuk mboten tinata. Saged kula pesthekaken bilih menika kunarepanipun Pandhawa. Pandhawa pejah dipun mangsa para berkasaan jim setan miwah gandarwa ingkang pranyata papanipun mapan wonten tepining Tlaga Dwita. Terus tumuli rongkongan menika kula kukup tulung aturaken dhateng sanipun sinuwun Prabu Ngastina kinarya bukti bilih Pandhawa sampun pejah. Dadi sing tak nggo bukti ming rongkongan menungsa ingkang cacah 6 mau. Inggih. Aku tak takon karo kowe. Rongkongan mau isih wujud menungsa apa wis mung kali balung? Namung kantun balung tanpa sisa dagingipun. Malah balung menika sampun pating slebar mboten kanten-kantenan, tuwin tumuli kula tata mujudaken tiyang cacah 6. Menika tegesipun Pandhawa gangsal tuwin Dewi Wara Drupadi ingkang sampun pejah wonten telenging Tlaga Dwita wonten telenging Wana Kamyaka. Dadi sing tok aturake Duryudana mau mung wujud balung. Kasinggihan mekaten Kurupati wonten dawuh. Kowe tak kandhani. Dadi ratu kuwi siji kudu prayitna, loro duwe kasantosan, telu duwe rasa kamanungsan, papat duwe kepinteran utawa kawasisan. Lah iki neng kene iki suwijining ratu sing ora duwe kawasisan sarta kepinteran. Mula kowe gampang diblithuk dening wong-wong sak kiwa tengenmu. Liripun paduka Kanjeng Yang paring dawuh mekaten. Coba aku tak takon. Apa iso dititik rongkongan menungsa cacah 6 mau pancen rongkonganing Pandhawa? Mau merga saka nggone pinter Sengkuni nggone matur kanthi basa ingkang mamet prana wekasan kowe percaya yen to Pandhawa tekaning pati ning telenging Tlaga Dwita. On diaturake bukti rongkongan menungsa cacah 6. Lah rongkongan mau wis ora wujud menungsa, mung wujud balung kok kowe percaya? Kok tumuli bakal kanake rupian-rupian? Mbok ya ditanjihke dhisik. Yen perlu Kamyaka diopyak tepung gelang kekalangan. Yen pancen Pandhawa ora ketemu, tegese pancen kuwi kunarpaning Pandhawa. Ning sapa ngerti, kuwi kunarpane wong kang mapan ning telenging wana Kamyaka. Mongko dudu Pandhawa ingkang tumuli mati ana ing tepining Tlaga Dwita. Hormati. Inggih, paman kados pundi? Menawi kula kok menika tetep rongkonganipun Pandhawa. Paman saged ngendika mekaten, dasaripun menapa? Dewi Wara Drupadi menika rongkonganipun piantun setri menika balungipun alit-alit. Inggih. Tumuli ngengangka kalih rongkonganipun Prabu Puntadewa menika nuwun sewu tinata racak sami kaliyan balungipun titah semantah.
ingkang angka kalih menika rongkonganipun Raden Werkudara menika balungipun ageng-ageng. Dasaripun piyanipun digung ngaluhur godhek wok simbar jojo. Wosipun rongkongan menika sampun sak mangke sampun dados bukti bilih Pandhawa sampun pecah. Paduka anak Prabu sampun ngantos menggalih babab ingkang boten saged ngaturaken buktinipun. Lha nuwun sewu. Kula rencangi mlebet wana Kamyaka menika totoh nyawa lungger. Kula ngaturaken rongkongan cacah 6 kula boyong saking wana Kamyaka menika ugi totoh nyawa. Menapa paduka anak Prabu Duryudana mboten pitados kan menapa ingkang kula aturaken nggih. Kula nuwun sewu. Turta menika dados kabagyan panjenengan. Turta menika dados satunggiling kanugrahan tumraping anak Prabu Ngastina. Mataun-taun anggen paduka anjangka pejahipun para Pandhawa. Sak menika sampun kasembatan kok panjenengan tumuli badhe luntur kapitadosanipun namung wonten setunggiling brahmana ingkang munjuk atur bilih Pandhawa tasih gesang wonten ing wana Kamyaka. Sak menika ngaten. Nuwun sewu, pandhita brahmana ingkang ngendikaken nek Pandhawa tasih gesang menika kula aturi ngaturaken buktinipun. Buktinipun menapa? Luwih iso dipercaya buktine Patih Sengkuni tinimbangane ming bukti swara ora ana wujud. Kusik, kusik. Sengkuni kusik. Kowe tak tuturi. Nadyan ming swara ning iki nganggo dasar. Dasaripun menapa? Wiwit kowe ngandhakake yen to Pandhawa sarta Pandhawa kalah ana ing Sukandadu lan kudu nglakoni tapa utawa dadi wong buangan ning 12 taun ning wana Kamyaka. Aku ki blas ora kuwatir yen Pandhawa bakal kasangsaya uripe. Lho, sebabipun ngene. Pandhawa ki wiwit cilik kulina saba ngalas. Pandhawa ki wiwit cilik kulina prihatin kulina tapa brata. Apa to sababe Pandhawa kok kulina tapa brata? Apa to kok sababe Pandhawa ki kulina prihatin? Kowe tak kandhani ya Suman, kabeh mau mergo saka nggonmu sengit karo para Pandhawa, wekasan Pandhawa karo Kurawa mbok bendhik-bendhike wiwit bocah. Nganti Pandhawa mapan ana ing telenging alas, mula ora aneh yen to Pandhawa wis lumrah sarta wis biasa yen to mapan ana ing telenging wana. Turta Pandhawa kuwi tumindake sarwa apik, mula sapa wae ingkang tepung karo Pandhawa mesti rumangsa keputangan budi karo putu-putuku Pandhawa. Klebu Pandhawa mapan ana ing wana Kamyaka. Pandhawa ora bakal mati ngelih. Pandhawa ora bakal mati kapiran sebab wana Kamyaka kuwi akeh para brahmana ingkang mapan telenging alas ingkang padha keputangan budi lawan para Pandhawa. Yen ngerti Pandhawa mapan ana ing telenging wana Kamyaka, mesti padha paring dedaharan kalian para Pandhawa. Dadi Pandhawa ora bakal mati ning wana Kamyaka. Ngerti? Nggih. Angka loro, nek Pandhawa mapan ana ing Karang Pradesan, wong-wong desa kuwi padha keputangan budi kelawan para Pandhawa. Merga Pandhawa kulina gula wentah sarta nularke ngelmu-ngelmu ing bab tetanduran kelawan para among tani. Yen Pandhawa mapan ana ing telenging negara, ratu sing mapan ana negara mau mesti keputangan budi karo para Pandhawa, merga tanpa disengaja yen ora Werkudara ya Janaka mesti tau tate gawe tentrem negara mau. Mula akeh negara sing padha keputangan budi karo para Pandhawa. Inggih. Dadi upama kowe iki bakal ngukum Pandhawa arep tok jongko patine arep tok papanake menyang ngendi papan iki Pandhawa ora bakal tekaning pati. Ora bakal mati. Mula rongkongan menungso sing cacah 6 mau tumrap aku kleru. Siji kuwi ming wujud rongkongan balung ning ora iso dititik. Sopo to ingkang tekaning pati angka loro. Nek kowe ngitung Pandhawa mati kok rongkongane eneng 6 kuwi kowe iki wong goblok. Pancen. Lho kok pancen piye? Anu, napa menika? Kula menika badhe nyuwun pirsa. Kula kok dipun sebut goblok. Pandhawa gangsal kalian Dewi Drupadi setunggal menika cacahipun 6. Ora 6. Ning ganepe ning 10. Lho gak sepuluh. Kula nuwun sewu, piantun gangsal tambah setunggal kok sedoyo menika menapa dipun mistik? Mistik dengkulmu mlocot kuwi. Pendhita kok jare bukan mistik. Nah, bukan mistik karo Durna. Apa to sabab wong ngandhake ento Pandhawa kuwi upama mati kuwandane jangkep eneng 10 mergo ana ing swasana apa wae mbuh bungah, mbuh susah, mbuh bejo, mbuh cilaka. Mbuh padhang, mbuh peteng, Pandhawa kuwi ora uwal sarta ora pisah kelawan Panakawan. Ya kuwi Semar Gareng Pitruk Bagong.
Dadi upama Pandhawa tekaning pati ana ing telenge wana Kamyaka kuwi ganepe kuwandane ana 10 ora meng 6 mergo Panakawan mesti ora bakal adoh kalian para Pandhawa, Panakawan mesti ora bakal pisah kalau para Pandhawa. Dadi nek kowe ngandake bangke ning Pandhawa ning 6 kuwi wong golek-golek, kuwi sijining menungsa Nayaka sing ning tetembungan golek pendhok supaya ketok. Men ketok ana ing pasurya ning Putu Prabu Duryudana, wekasan kowe diparingi ganjaran. Nek wis diparingi ganjaran, mecucu cangkemmu nggone mangan ganjaran nganti mucu-mucu ya ora. Pancen. Anu menapa menika? Iye mboten kados mekaten menika. Namung sejatosipun kula menika ngaturaken menapa inggih dados kasunyatan ingkang lumampah wonten telenging wana Kamyaka. Saiki ngene wae, ora sah dadak regejegan antaraning kowe karo Bisma, ndak ora rampung-rampung. Mergo aku ngandhake kanthi dasar bebener, kowe ngandhake kanthi dasar ngeyel. Ngono wae. Inggih. Sapa sing kira-kira dadi bukti yen Pandhawa mati ning telenging wana Kamyaka? Wonten sapa? Kakang Premban Durna. Kakang Durna mereka ingkang ngertos kula ngrukupi mori rongkongan cacah 6 menika kala wau sinambi tawang-tawang tangis. Kuwi sing nangis kula. Mergi rumaos kecalan dhateng para Pandhawa. Dadi seksine Durna, iya, seksinipun Kakang Premban Durna. Iya ta Kakang Durna. Sing ngendi Dik Pati? Nuwun sewu lho, sampeyan dadi seksi. Seksi bab napa? Seksi kula nemokke rongkongan Pandhawa cacah 6. Oh, gondok bleguduk swalu gembol sumaranti sumaranti hawalah hawalah. Kula nuwun sewu Dik Pati. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula, kula kadhawuhan dados seksi, kula nyuwun pangapunten kula mboten saged ngaturaken jenyatanipun dados seksi menika awrat. Menapi klen tu anggenipun mujuk atur malah samangke kula badhe nampi pidana saking anak Prabu Duryudana. Ning sampeyan weruh ta? Weruh, pancen sampeyan ngukupi balung-balung. Oke banget. Ning kula ya ora ngrai ta apa kuwi balung menungsa apa balung kidang apa balung celeng. Ning kula hitung rak cacahe 6. Pancen cacahe 6 mang gathuk-gathuke. Ning kula ya rada cubri ya ana sikil kok dawa cendhek. Mengko gek galung menungsa dicampur balung celeng. Dadine sikile siji menungsa siji celeng. Gosek ta. Sampeyan niku kok mirang-mirangke kula ta. Niku cetha rongkongan menungsa cacah 6. Nggih kula ngertos pancen diitung cacah 6 mangkur kupi lawon putih. Cacahe pancen 6. Ning apa ya? Nuwun sewu. Merkudara kok sirahe kaya mendonong cangkeme. Mengko gak sirah kidang. Kakang Durna. Pripun? Sampeyan wae ora pun nampa amplop ta. Sampun. Niku napa niku? Niku arta. Loh, kangge napa? Kangge tanda bukti bilih panjenengan sampun dados seksi. Seksi menika kedah ngaturaken menapa ingkang sampun kula rembak kalian panjenengan. Oh, nuwun sewu dados menika kula sogokan ta. Nggih. Nuwun sewu Dik Pati, amplop menika sampun kasih kula papanaken wonten ing sak nginggiling lemari. Menawi panjenengan badhe mendhet kula atri mendhet. Nuwun sewu kula menika pendhita ora mendem dhuwit. Kula menika pendhita ora iso disogok dening Brana Picis. Lah kok sampeyan kok nyogok kula nganggo wujuding Brana Picis, Brana Arta, men supaya kula gelem dadi seksi. Mboten Dik Pati, mboten. Durna, kula wonten dawuh panembahan. Ning kowe weruh. Kula sumerep, nanging kula sampun matur ta duka menika raganipun Pandhawa. Menapa menika raganipun sinten kula mboten mangertos dhasar wujudipun namung kantun balung-balung kemawon. Lah saiki rak cetha. Yen ora iso digagapi perkara pati ning Pandhawa. Wis, Putu Prabu, wonten dawuh. Bab pati ning Pandhawa ora usah mbatak mbok pikir. Saiki ngene. Rembukan api-apian wae. Sae ngatos pundi? Apa ora ana ceceking rasamu Putu Prabu? Nggone bakal sumusul marang para Pandhawa. Pandhawa diluwari nggone nampa pauku man 12 taun dadi wong buangan, 12 taun dadi umpetan. Kantinen gandengan tanganing Pandhawa bali marang negara Ngastina mumpung isih padhang rembulane isih jembar kalangane Ngendra Prasta sak jajane bali marang para Pandhawa sarta dijanji Pandhawa aja nganti njaluk negara Ngastina. Pandhawa ki wong sabar, putuku Pandhawa ki wong ikhlas. Yen Putu Prabu kersa paring pangandikan kaya ngono mesine Pandhawa ora bakal ngucik ke prabune Ngastina. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun pangajenipun Eyang. Badhe kula petang
wonten manahipun ingkang wayahi Ngastina Gawa Prabu Karna wonten dawuh yai Gawa Prabu paring dawuh menapa nun sewu geger madyaning Datuloyo lerek ing pirembagan dinten sak mangke menika namung perkawis ngembak para Pandhawa ing dipun perembak tumrap kula ngaten kemawon cekak aos Pandhawa sampun pejah menika kleresan nanging mawi Pandhawa menika tasih gesang utawi tasih sugeng wonten ing telenging wana Kamyaka. Nun sampunten. Karena menika dapukanipun Senopati menapa nawi ayemipun Kaka Yai Prabu Duryudana menika menawi Pandhawa sampun pejah tumuli dinten sak mangke menapa dipun parengaken kula ingkang badhe ngopiak wana Kamyaka. Nek Pandhawa tekaning mati nggih syukur ning nek Pandhawa isih urip kelilan ana kula ingkang badhe nugel janganipun Pandhawa gangsal cacahipun Yai. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalintrombek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdukura reka kiri-kiri Koronanggono magawi ogelari rawang-wang Didemat yang pasewakan negari Ngastina nalika semanten sampun midhangetaken panjenenganipun Alindra ing Awangga Sang Adipati Basukarna dadosaken tintrim madyaning purut sing Ngastina nadyan para punggawa nayaka datan wonten ingkang wantun Hanyabawa samya miris dhateng panjenenganipun Nata ing Awangga Sang Basusena nadyan Nata ing Ngastina Prabu Duryudana nalika semanten meger-meger kanthi kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga ngelenggai kanyo pinongko wardu kanyo ujaring wain gantin wardu jaring wangerco nginango dro ngabangi dro manding dasaring pertolo kasaru geger jobo piak ngarso tamping murio si banbo namu opo tokang dati tarunane kula numancan metu seorang ke gajah medun soko mandilan kejawi wonten satu ngiling nalindro gagah pidekso saking lalat dan telata sabrak ingeng wantun mancat poncon di minggah datulo yang miyak kang samnya sumai mamang rong bareng koro kawulo ikon co pihak pihak no dayo minggir jaluk dalan Oh,
Sinong wati jagat kinari